Aja, Bu. Semangka. Ya jeruk. Yo, sik. Wit ora madang ta, ku balik. Mbok ya jalone, tak jalone. Jauh tuh pilihnya. Aku di foto wong dan junjungi jodang guys, jodangnya teko kelo. Jan bruwe ya jan, masalah. Ten. Wis mecah semangka ten. Kuwi tak silele. Kamu kok pecah, Ten? Hah? Semangkamu kok pecah? Aku nanti kok pecah. Sebentar kowe ambek aku. Tah mecah semangka guys pecahe. Hai. Ini neng kene Mbah Bun. Emang mau ngaduk ke? Langsung nolak. Ngaduk wong loro Mbah. Ora iso lek ra wong loro. Siap-siap lo lek ra nyuntek lo guys. Perono sih anu. Terus sik diaduk nang kono kae. Baik ta, Bu? Ayo dikeroyok panganan teko. Ayo dikeroyok Tri, ayo Tri. Panas, Dok. Ayo Tri. Panas, Dok. Karo anak wedok iki ning gone Yumar guys posisi. Kae mbok elek kae. Kuwi Mbak Ayune ginul kae, ginul. Kae mbok ra, kae Yumar kae. Nyonya rumah kene kae. Kae Mbah Bro. Tukang iris-iris, guys. Yo urung ta yu tok. Genimu piye? Makan tidak erono, Kalau depan.
ayamnya tak buka. Arek kono lho Mbah Sunar mumpung sik longgar. Engko kadung besan teko ora kober nyekel piring lho. Wenu. Tiwarki dobel karo kawan. Sing nyuting wenu. Seger. Campuri semangka nih. Ya, tambah dipecah jero. Ijan. Sekecak nih lho Mbah. Ini cukup tenan. Apa? Lamun delok. Hah? Lamun delok cukup tenan. Apa? Kayu. Kayak gini. Cukup, cukup Bude. Bisa. Tiga cukup. Warki, bature. Ndang. Ya aku tak njaluk dirono. Ya. Kene to. Sesuk wis reneng neh kok. Sesuk wis reneng neh iki. Lewat ujung dhewe.